Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Surprise. Loh, balik kok ora kondo-kondo to, Dik? Kamu surprise kok kondo-kondo piye ta? Kabar Indonesia. Iya, Mas Lastri. Ya, ngono kae. Apa nang luar negeri iki ora ana TV. Yo, no. Cuman kan apa sing ana ning TV suruh mesti bener. Iso wae ora aku sampeyan. Makane aku takok langsung ambek sampean sing tinggal ning Indonesia. Lah emangnya aku ora iso ngapusi kowe. Halah mbak, ralang aku siaran menitipkan ngapusin untuk duit cokol sponsor. Nah, sampai ngapusin aku itu apa? Ya, aku iso ngapusi uang sing bersa ke luar negeri. Aduh-aduh sok ke luar negeri berkon jago ni anda koyok ni nih. Memangnya orang itu yang boleh disambut tau pok. Memangnya Haji disambut terang. Alah, podo-podo sekolah luar negeri ni. Ya beda. Haji ibadah. Nyambut kaya ibadah. Adikmu Arta kyo pengen ngerasa kiri sambut terang lho mbak. Arta. Sopo kuwi? Lah aku. Kuwi ganti jeneng. Ora. Ning kono iki aku diceluk Arta, Mbak. Hah? Arta Ti. Harta Ti. Api-api. Yo jelas. Lah jeneng kerenku sapa? Mbak Sulastri. Ora ono, Mbak. Pancen jatahe sampean kira iso keren. Lagian, Mbak, ngopo to ra jeluk tulung lanang wae? Nggur ngene tok, ra butuh jeluk tulung lanang. Tandangi dhewe iso. Nak gawe anak, ngombe jeluk tulung wong lanang. Ra iso nak dhewean. Kowe bayangke apa? Bayangke gawe anak dhewean. Sampai nak nyesel ambil pilihanmu biyen. Nyesel apa? Lah kan sampean durung diangkat-angkat dadi PNS sih. Ya jenenge presiden ki ora ngurusi masalah siji tok. Akeh masalah sing luwih penting sing kudu diurus. Oh. Berarti guru iku ora penting. Nabi Adam wae nglanggar janjine karo Gusti Allah. Apa meneh menungso biasa? Aja kumo nang langgar janjine karo sing padha menungsone. Jenenge menungso iki ya panggonane luput. Maklumi wae. Ra iso, Mbak. Aku ra iso maklumi nek uripe sampean susah. Pokoknya surat-surat itu abeh bakal tak usia aku was ngomong bolak-balik. Nek aku muni emoh ya emoh. Kowe ra bosen takon ngono terus.
gambar ora bosen, ya ngono terus. Aku iso-iso golek duit ning kene. Entone bayaran dolar lho, Mbak. Ya dolar. Tapi dadi babu. Mbak makan esok dari sore. Mopeni anak ewang akeh. Tekan rumah sing gawe PR. Periksa tugas anak ewang wong. Bayarane rak sepiro. Gajiane telat san. Aku lho, Mbak. Aku mbok nglayani wong motok. Gajiku jelas. Aku mbok. Kowe babuan sapa nak ngono, Mbak? Aku apa? Kowe. Nak aku nglayani wong tuaku. Apa aku dadi babu? Kuwi bakti marang wong tuwa. Nek aku nglayani negara, ku apa ya aku dadi babu? Kuwi bakti marang negara. Mbak, nek duwe omah iki dijogo. Nek genthenge pecah ya diganti. Nek gemboke rusak ya didandani ben ora ana maling mlebu. Aja malah ditinggal golek omah anyar. Engko nek omahe direbut, nembe geger. Ngaku-ngaku nek omahe direbut.